Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaya ondo guys, tinggal tebang. Kalau ondone kurang. Enak kan guys, enak kan. Apaan sih lo? Kilo. Nan. Nya. Nyekelin terus yang kiwo. Kucingnya apa wi? Iki lho. Nyanan. Gue tuku mercon. Wi piro? 2000 tok wi. Main ning kono, Mas. Afdan botak guys. Nan. Ngiler wi. Mingkem. Iya guys, malah hujan deras loh. Dan deras, petebang mau hujan deras. Apa pak? Gak ada.
Walah. Seleret, guys. Nan kalau ibumu? Nan. Kalau ibu. Ibu lo. Nanelek. Nanelek. Ini loh. Nan botak. Ndi sing botak nan? Si Rainan kok cilok. Ibu kan dulu wis teko Aduh gak iso metu. Kalau ibu. Gurene Mas, gurene. Mbak, iki lho Mbak. Tak tinggal dhewe. Cek. Wah, mengganggu ya Mas. Ana wong jungok brengok. Delok iki lho. Halo guys. Cilok. Marah wedi wong iki. Nang iwanginan. Iwanginan. Alah ayammu minggat wae syukur. Iki layah ning kene. Rene iki layah. Oh, lha iki apa? Ya sapa iki? Di duwite. Mosok pi ayahmu? Garan. Tak PA ese. Nang dulu. Aku luwe. Mana siapa? Matang guys, matang berkat. Itu tuku es. Berkat kau ndi? Lek yon. Apa? Duh, Gak apa-apa, aku gak apa-apa. nganu pitong sasinan. Heeh. Lah? Apa to sih ana? Laki papat. Heeh, kuwi to. Gak mau kan? Karena Kopi. Sikilku numanani. Dulu ku kan nyala Dulu. itu ya cik loro. Buwiru kena apa? cantengan. Gak mau gue. Tahu. Minta dikit boleh ya? Minta nan aku nan. Jangan kasih. Dikasih nan aku. Orang tuh Gawe Ondo. Makan guys, makan. Lawan. Lawi bancaan apa wonge? Betul masih nang. Oh, Telu papan makan wayahe bayi di sebule rawon. Dadi makan banci. Lah iki maneh mbak apa iki? Godhong telo. Sesuk masak apa we? Mie. Mak. Mie. Sesuk iki Mie. jengkolmu tak, Mak? Tak. Sesuk tak vlog-e meh masak apa? Jelukno dhuwit Pak Mak.
Semotingan. Jerem nih aja rambutmu rusak Kok ngono. ngomongi. Walah iki canom padakno wong tuwek ae. Nek jamanmu ngono ora masalah. Canom saiki mau jebobok ngono. Dong telo. Ambelno jeruk. Nyambele nganggo jeruk, guys. Jajaran enak. Regane anget-anget. Makanya juga tambah. Wah, Lah wong-wong mangan karo apa? ya ngono iki. Lha kok mau pakai cowek. Oh, kula pe. Memang enggak semua. Mas tak kendendani lampu. Engko yang benar kowe tang lampu, tak kayak lampu mau mati aku. Kok no? Apane sih ditukokno lampu anyar dek. Ya nak Lha kuwi lampune Mas to. Betul lah. Ya sih betul mana. Wo, ngang. duit pundi? Iki. Oh. Saya kok tuku es dari. Endi esmu tak jipuk esenan. Buya tak jipuk. Lha biyen apa wi? Papati ngono kan lho, kan telung sasi aku papat kan wayahe bayi dileboni roh, dicek nyawa maksudnya. Terone siapa tahu? Nak, Arum, mantep. lakone. Mantep, guys. Nganu jahitane wis dadi lho kon jipuk. Bayar piro? Mbah. Iku ditekoki bayar piro? Lah wong yo ora duwe WA-ne mok kon tekok wong aku sing ngomong Yungton kok. Halo guys jare. Mantap guys, mantap guys. Mantap, guys. Mantap. Mantap guys, minta tangan mantap. Mantap ya. Iya, mantap, guys. Itu garangan tenan bae. Wah, beda kau kayangan. Mbak nek ganti sandi wifi piye Mbak? Wifi-ne slow lemot tenanane. Heeh. Tok. Ya juga pakmu ngombe ya. Betul. Mau njeluk dhewe. Mau udah diseneni dosene. Lah dikon kumpulan renek sing teko iki. Kue barang. Lah wong kene budal lagi mulai nukoke kue bereng piye to, Mak? Oh, gak masuk terus sing sesengan. Lah kan aku ngomong to nek sing gak mangkat diseneni dosene. Kok kue bereng? Lah Dimas kuwi wis gak sekolah berarti. Mbah jarene cek. PS sapa? Wah. Nah wis ora tanggone bagus wae. Bagus mak apa? Bagus seminggu deh. Mboke gak rono. Karena ya minggu. Ambek sapa wae? Bisa apa ya apa masalah. Mbak Arifin. Apa baru ngarep numpak truk. Enak, Mbak. Enak. Berkate.
Oke, sadan. Kuwesel aku yone lagi teko. Gak adus aku males. Wes ngono ae, sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.